Gun. Aku iki mlaku ngalor ngidul ngedan ngulon kok ditutke manuk elek kaya. Kuwi tandha piye ya, Kang? Manuk bence. Cracret caden prit gantil. Marai mrinding wuluku kok. Ngendika niku ajeng pundi? Jika ditutke manuk kok ngoten kula niki wingi ditutke Kusnan. Kok iso tekan Kusnan bareng? Kusnan ki sapa? Tanggaku. Wong kono lho saka Jawa Wetan. Kok tanggamu? Jawa Wetan kok tanggamu? Kok Nun? Aku kudu magut yuda, Gok. Lho. Garing Kang Raka Sinuwun Duryudana paduka didhelike teng Taman Kadilengen. Tak gagas bener pengendikane Kakang Mbok Banowati. Aku ki manut dulur tuwa ning aku ki terus wong apa kok. Lek kok dadi wong kaya wong pepinjungan. Wong bengesan mingir-mingir kembenan minting-minting kaya dudu wong lanang. Lah kersane arak goleki Werkudara. Bumi gonjeng langit. Kelap-kelap katon lirik gincanging sang mawe gandrung. Nek ngoten niku marai kendel. Tunggale wong ya kuwi marai kendel. Tak golekane Werkudara ya kok. Oh. Penyakit ora patut. Wah, Werkudara kan kaya kuwi. Wah, nyawamu wis ning bun-bunan. Aku ngerti kowe ana kono kuwi ditenono kowe mengko. 1000 dalaning kamenangan nglimpe ya ora apa-apa. Bima wang-wang kunta kumpul Patang Kedhi
kang sayong gongkara wah Mbak Yudrupati eneng opo Yayi Werkudara ngerti ya Di nadyan iki wis tengahing Bratayuda jaya binangun pun kakang wis ngluluh diri uripku sakutu wis tak pasrahake marang Hyang Purba uripku wis ora kawengku dening sumpah tegese kabeh wis ana ngarsane Hyang Agung kang murba marang uripku piye kowe saiki kok malah ngendika ngono apa ora jeneng ngendhoni karep nyrimpet-nyrimpeti nggonku arep tumindak ora Bratasena kowe jiwa satriya tindakno apa mestine ya ditindakno Sena wong munggah gunung niku nek saya dhuwur arepa mung kari sak sengkrekan niku mesti saya abot. Wah, Dursasana ora nek ketok. Ayo wong pancen Ngastina ki nggone wong pokil kok. Ingkang baken dika sawega. Ya aku Pengestanana. Gamane sapa kok mbiluk-mbiluk. Nangismu rasemu. Nangis mbok kaya aku iki. Ora nangis kuwi wong cegiken. Kowe ngerti ora kok ndara kaya ngene. Wah. Rubuh. Kok iso saged ngereng. Iso cek urip. Iki gamane Kakang Dursasana sing tak goleki. Niki. Iya. Junjungan. Ya, Ewangi. Iya no. Lah. Masa kok tata-tata semene bane kur wong jiji. Dapurmu mbok ngewangi. Lah, aku tak rewangi nyepeda. Nyepeda apa? Lho junjunge kok. Lah kowe iki lho. Senengane enek PNS ning kene barang kok. PNS. Iki gaman kok ngene kok. Lemes kok gendung. Lemes iki. Buang ngono.
ben men dijupuk ana sing duwe. Pripun Gus? Engko nek mriko dedeg ngono. Dedeg. Mpun Den. Burung. Ngono. Aja ngenyek aku. Kok ndak mbok poyoki. Mboten didedeg ngoten. Ora. Lah tek mboten. Iki dudu garen. Oh ngoten to. Lek terus sasana niku Panyangane. Tontanganing samudra nglangut tanpa pagut plen kahanang akasa. Kowe tak telorong senjata balora mutar isih meger-meger peret nyawamu kowe. Anane aku ora mati mergo mung kok limpe. Kowe ora lanang tingkahmu mung diguyung wong. Diguyu yo ben waton menang. Upama aku mau mati menangmu dudu caraning senopati. Iki Bratayuda dudu awur-awuran. Wah, kokean cangap. Dulurku Kurawa sing wis mbok pateni pira? Wis 19. Arep tak genepi 20. Sing eneng ngarepku iki. Wah. Wiwit biyen kowe arep tak pateni. Aku dudu wong jireh ingah-ingih. Aku ngerti barisan Pandhawa sing dianggep kuat mung kowe. Mongko dapurmu kuwi mung kondange ning ana ngarepe Dursasana. Mung tak anggap kaya dene cempe kaliren. Tak gecek pisan mesti mutiar ya. Nah, wah, wah, hot, wah, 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 wah. Oh. Wah!
Wah. Mutiar. Wah. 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 Menungso ora tata. Wah. Iya. Yo. Wah. Ah. Wah. Wah. Kae Marnanti. Dukane yo. Iku lak ngener teng kali. Sing jenenge cing-cing guling. Ya aku eling kae ana kali cing-cing guling ki. Kowe ning kali ndi, Gong? Aku ning kali PP. Lah ngopo ning kono? Ning pinggire iki nggon hik. Oh, dapurmu. Gareng ndi? Aku ning Sekartaji kok. Dapure kok. Timbang ngono mbok do nang Gepang kok. Ngarepku ke ya nek warung tanggaku. Kae ngandi, nggih ditutke alon-alon. Ning sampean niku to. Wah, malah mlumpat kali kae. Mboten cah ditututi. Ora tak uyak. Halah gunane napa? Mboten perkara kaline niku malati mboten. Ning sing jeneng wong perang nika niku wong nista. Nika mung golek cara supaya lena sampeyan. Oh ngono. Ngene tututi alon-alon mawon ning sampeyan dugi mriko mandhek. Ngeten iki kudune mau sampean nguyak sing banter. Ora entuk karo Semar. Yen marake kesel. Una pun banter mau dugi mriki tang tundet. Terus sekaran. Lingi tak det. Wah. Dinteni sak tekane nggih. Ayo werku toro werku dere. Anake man pandu tengeng. Ngeng. Matane. Nek kowe to drok wong kuwi ndekku kok. Lah ngopo to, Gek?
Werkudara Werkudara anake Wang Pandhu tengeng ngang patane. Wah, cangkem elek. Ayo Kakek, nusula rene Rasudil. Werkudara Werkudara anake Man Pandhu tengeng. Dewangkara kingken ler manguswa kang wayon tenyelang memanise wadananira layu kumelku cemrah maratani Hanggendring sifat kuping playune Sang Dursasana kaya maling kunangan tumiling tepining kali cing-cing guling lerap-lerap banyune wening gumrinding meh pedhot napase krenggosan lakune ngambegan pendirangan mripate nadyan toh lumayu nang tansah nglirik playune Sang Werkudara nanging dupi wis temeka ing tepining benawi mandhek ana pinggiring lepen mulat beninging banyu kagyat Sang Dursasana ana ayang-ayanganing wanita mungguing marih saya den tamatake cetha wewayanganing Dewi Drupadi jumeneng jegrek hambengok ngrangkul suku kowe ngadeg cecek kaya dewa ngejawantah tanganmu kaya wis kebak tali kanggo nyendal nyawaku sikilmu kebak dadung nggo nyrimpet ragak raga sing kebak nista raga ingkang nandur dosa awak sing wis rusak
wiwit bubar lakon dadu mbiyen pengangenan ku ambyar. Drupadi gregeting uripku buyar wikar ngambyang sing ketok mung kawengin kawengisak sing ketok mung nistaku sing ketok mung cendhalaku aku ra duwe rasa kamanungsan ngremehke drajating wanita ora ngreksa kasusilan menyang wong wadon sing kebak kasetyan malah tak nggo pengewan-ewan. Drupadi. Aku percaya sing tau nglarani mesti bakal dilarani. Wong sing mateni kudu nemu pati. Uga baline karma kuwi cepet. Nek perkara cilik luwih cepet oleh wales, wong tuku mbayar, wong takon diwangsuli. Wales kang wujud pati reh ning kuwi perkara gedhe. Lumrahe barang gedhe ora cepet lakune. Najan ora rikat ora teko nalika nang aku percaya pati mau bakal teko. Digedhongi dikunci tekaning pati ora bakal mlangkah. Ora bakal mlangkah saumur. Drupadi Dursasana ngakoni keluputan iku ora teges ngasorke diri nanging iku dadi tandha yen to kowe wis maju ing babagan kautaman. Kowe wis wani ngakoni kaluputanmu pasrah percaya kanthi sentosaning ati. Dursasana aku sengaja teka kene ya mung pengen ngapura kaluputamu pati. Iku aku bocah melarang. Isen-isening donya iki kudu timbang lintang ing langit kae mayuta-yuta cacahe padha mider ana ing antariksa ning siji wae ora ana sing benthik. Sebab gendeng ginendeng saka adoh saka cedhak padha kuwate. Yen ora ngono mesti bumi iki lebur ajur ketabrak lintang. Panas barang panas amor barang adem sing panas suda panase sing adem mundhak angete. Nganti loro-lorone padha ora ngerti gati
watone donya kudu timbang ana ala ana becik mula ana benthik ing timbangan mesti kudu njaluk bali nganti padha yen ala ya padha alane yen becik padha becike mula kang iku Kakang Dursasana kowe aja nangis ora nangis piye aku iki piye oh adikku Werkudara luwarana kakangmu ya Di Nyai Sena elinga Dimas elinga Werkudara eling piye Aku njaluk sambato wong tuamu aku mung nindakake jiwaning kasatriyan Werkudara Werkudara adikku di adikku genmu mateni Dursasana kanthi cara mengkono ora kaya jiwaning satriya cetha kowe mung kesurung jareming ati perang iki perang donya kobar mung merga pangigit-igit nganti sirahe mbok gandulke kaya ngono kuwi mongko Dursasana wis tak apura tegese
kowe malah luwih kejem tinimbang Dursasana. Ngerti ya nadyan aku duwe sumpah nanging aku ning urip ora tak ribeti nganggo rasa pangancam. Kabeh mung tak lambari ikhlas nampa aku. Nadyan aku ora ngarep-arep bisa ngluwari punagi ngleksanani sumpahku. Nanging sing gawe urip iki tetep maha adil di. Oh. Yoyo Jodopo angin mandek nyekseni pedoting gulu muntrating getih getihing kanistan nistaning matak manungsa laire nggawa memala gedene gawe gendro dewasane ngacap cilaka tuwane gayuh neraka bibit ala rinabuk angkara siniram banyu lali awah duraka kabeh mung kari milih lir banyu mili lakuning urip rinipta supaya banyu tetep bening